Aku sekarang lokasinya ada di kuburan Golok. Ternyata Mbok Samini itu dulur habis dari mau ziarah ke kuburan. Nggih. Nur ya Nur. Reki tak duduhi kuburane Mbok Niriko yo. Apa apal ra? Urung rene ndi sing ndi? Ya ora nggo kembang kok wis. Yo wis rene delok yo. Sing ndi Kakang Eriko sing ndi? Iki. Iki sapa? Iki anu Mbak Yupani. Oh, Mbak Yuni Riko. Nek bapak si Mbok Eriko. Nah. Kuwi, Sing endi? kuwi Dodoke. Bapak si Mbok Eriko. iki Oh, iki. Pak Ibu. Oh, iki ya Mbok. Iki ternyata Mbak Samini ngerti kuburane si Mbok. Ki adik-adik. Yo, ki adik-adik. Oh, ki ngon bapak yo, ki ibu, Mbok Eriko. Kuwi nggone Bapak iki. Oh, yo.